Cakrabala kang tumingal perang campo samya medali ler tatit wilating kata danyuangkong manguncang niti benjang sangat cimicil latinya ngetali wus kutha Surawilaga kaya buta singa wregil pasti jangga dendanya mangambak boyo tobat. Aku wis kelakon ana sak ngareping kawah Candra Dimuka. Slendra kang dadi rasaning Batari Durgaya Batari Pramoni. Bayi iki anake Janaka kelawan Sidresanala bakal tak lebur ana kene. Yen ora dewasane bakal bebayani tumrap Dewa Srani. Ya, kelakon mati dina iki kowe nggarep jabang bayi. Tansah marabamaring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen teleng ing kalebu pambukaning warana taralensa ageng leyep-layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati lae mbegegek ugek sadulita hembel lae pranyata Gusti Maha adil marang umate jabang kang isih abang sing durung kalepetan dedosan lah kok wis dicemplungke ana geni murup
tujune ana Semar. Ya. Aku bakal ndedonga marang Gusti supaya geni Candra Dimuka dadi sumbring kekuatanmu le. Semar Badranaya titise Sang Ismaya manteng genya nyuwun marang purbaning Gusti kang Maha Kuwas. Geni kaprawiran, geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi. Dadya Jaka Kumalakala. Prataruna Angudya sanes karo mangka sanggune kumati marsudi engkaro kang akeh gunane bisane sanjata musik. Iki sapa iki? Lan iki ana ngendi? Kok ana geni sing ngupeng marang aku? Ah, sampeyan niku nek nyeluk kula simbah utawi kakek. Kakek Sugiyana dudu. Loh, lah kowe kon aku nyeluk mbah kuwi kaya apa mbahku? Mboten ning wajibe kudu ngono. Sampeyan nyeluk kula mbah utawi kakek. Njut, jenengmu sapa? Nami kula Semar. Lah yen aku sampeyan durung duwe jeneng. Loh, lah yen ngono aku jeneng ana to, Mbah? Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe, sampeyan saged dewasa awit didadar saking wisa-wisane geni. Kula paringi tetenger wisanggeni sineksanan jagat saisine.
Wisanggeni. Nggih. Masih. Lah kok aku mapan ana kene? Bocah kok wis cerdase kaya ngene. Ini anakku tak sekolahne kok panggah pekok ae. Mriki niki jenenge Kawah Candradimuka. Candradimuka nggih. Papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput sing kesandangan dosa. Ngono, Mbah. Nggih. Saiki aku arep takon, yen aku tumitah ning donya kene mestine duweni rama lan sibu. Mestine duwe bapak lan ibu. Lah, bapakku sapa, ibuku sapa, Mbah? Nggih. Sampeyan takon bapak ibu sampeyan. Iya. Sampeyan takon karo dewa-dewa nika. Sing do gawe sepatu nika. Sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan? Lah yen dewane ora ngerti, jotosi mawon. Kok jotosi? Lah dewa niku kudune weruh sembarang kalir. Kok nganti ora weruh niku jotosi kemawon. Jotos ki piye to, Mbah? Oh iya rong tak warai, Jing. Lagi diwasa, lagi lahir urung weruh tembung jotos. Ngaten-ngaten. Jotos iki ngaten lho. Niki cobi tangan sampean. Ah niki tempel ke sirah niki. Plek. Ning rada seru. Templekke sirah ning rada banter, rada seru. Apa kaya ngene? Kok malah dipraktekke. Damput. Ngono, Takon dewa. Nek ora ngerti jotosi. Sapa iki? Aku Bathara Indra ya Surapati. Nitik saka klambimu, nitik saka busanamu, kowe iki dewa merga nggo sepatu nganggo jubah. Kowe sapa? Aku Wisanggeni. Kok kledang-kledang kaya wong ra duwe dosa munggah kayangan. Aku arep duwe perlumu apa? Yen pancen kowe dewa weruh samu barang kalir. Sapa bapakku, sapa ibuku? Lho, iki cah piye to iki? Lah ya sing mudeng sapa? Dewa ki kudune ngerti. Aku ora ngerti. Jotosi. Wah! Modar. Ah! Oh! Ayo! Seragam abang. Nggo sepatu dewa iki, dewa. Jenengmu Bathara Brahma, kowe sapa? Aku Wisanggeni. Yen pancen panjenenganmu dewa tak takoni, takon apa? Sapa bapakku, sapa ibuku? Lho, iki piye to iki? Wong lagi ketemu, lagi petruk kok wis takon bapake sapa, ibune sapa? Ya sing ngerti sapa? Bocah teranyak-teranyak iki mesti jelas putune wong kucluk iki. Aku ora ngerti. Kowe dewa kudune ngerti. Aku ora mudeng. Jotosi.
Ki apa dewok dolanan ngene iki? Ayo buyar, buyar. Sapa pakku, sapa ibuku? Aku ora ngerti Jwatosi. Ayo. Canda kowe. Wah! Melayu. Pangandur lakune angin gugur agraning arga guruh gurnita kagiri-kiri pramoni dawuh kulun piye wis kasembadan apa durung sak rampunge Brahma megatne katresnane si Janaka karo si Dresanala ibarat kriwikan dadi grojokan kaya ana cah cilik ora duwe tata krama ora duweni subasita ora duweni yudha negara malang kadak kayangan kocone dipecahi bakar ban ning ngarepe kantor kayangan rampungna Durga Wadyabala tunggal malaya ingkang badhe ngrampungi menika pulun. Nantang perkara guru ora malah tobat kok malah ndodro ngerahne wadyabalane Durga jan ora kena ginawe becik ya kowe ngetokne jagoan Semar ya ngetokne jago ya tak celukne karo wong siji iki ora rampung-rampung perkarane. Ada apa, Mir? Sing nyeluk ndasmu iki sapa? Aku ya ora nyeluk kowe. Lho krunguku nyeluk aku kok dak krungumu piye? Gong rene ning kene enek kimcil ngono. Gak bahaya ta. Dudu kuwe sing tak goleki. Sapa le? Wanara Seta Anoman. Anoman kowe kok nyo. Wong edan Bagong iki ketheke dijunjang-junjung. Karaben kulino. Wonten dawuh napa? Anoman ana tugas ana jejibahan kanggo kowe. Wonten dawuh menapa, Kyai?
Anak Janaka, anak Dresanala ana sing ganggu gawe wadyabala saka Dandang Pangure. Prajurite Bathari Durga ya pramoni, singkirna ya. Singkirna. Ayamana bocah kae sing urung kelepetan dedosan. Nyuwun pamit Yai. Andedel gayuh gekono risang ramandaya pati ana yaksa kung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning warih Mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina jrojala trimila gugu saben hari. Latialah. Wanara Seta putih. Ngadang marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu. Aranku Anoman. Anoman ya Senggono. Bali takon. Pakesete Gustiku. Tandya Bathari Durga ya pramoni. Aranku tumenggung Salukat Katut Barat. Salukat Katut Barat. Ya wadyabala saka Dandang Mangure. Sumedya laku marep menyang ngendi? Nyimpango ngiwa utawa nengen. Sing mbok goleki sapa? Aku goleki bocah wingi sore sing wani ngubrak-abrik kayangan Suralaya. Anggepe apa? Bocah ora ngerti tata krama, bocah ora ngerti unggah-ungguh. Yen kena tak pringgake kanthi becik, ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Ora usah ngelingke Anoman sing sumingkir, luwih becik kowe sing sumingkir tekan kene. Kowe mbela marang bocah sing ngamuk punggung ana ing kayangan mau, aku ora mbela. Nanging luwih becik sumingkira. Yen ora sumingkir kelakon mungsuhmu Hanuman ya Senggono. Yen isih pengin nyawang soroting rembulan, yen isih kepengin ngemut legining gula, mundurna barisanmu. Ora bakal mundur aku. Yen ngono musuhmu Senggono, ya. Sugih kendel Bandawani kowe. Lena pangendamu kecandak karo tak gibeng diengkleh awakmu. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal Wanodya Yukura saking lungrusak wara lan kesma.
Hot! Ah! Wah! Waya! Oh!
ho mati ho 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 hei ha ho hoi ho mati ho ho haya ho ha ha oi haya ho wah oh oh push hop hot pas oh hot oh enteng kapuk bobotmu wah wah hei wes what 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 Sadak kowe. Hei. Oh. Oh, au. Oh. Hei. Haya. Oh. Hei. Wes. What? What? Ah. Oh. What? Ah. Oh. Oh. As. Wah. Tuh. keparat si murang totop mani tanding kelawan mami iki satriya linuwe jayeng palu gonsa apa siratan ajre singalena praptek katokno budinira siramasti bakal lale satria ambyu apa
Ah! Wah! Woi! So minggat kowe. Woi! Wah! Woi! Hut! Caritaning satya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine Dewa-dewa wis tak antemi. Dewa-dewa padha bubar mawut, Kek. nggih ning kurang siji. Kok kurang siji? Pimpinane dewa tetungguling para Jawata dereng sampeyan takoni. Pimpinane para dewa ki sapa? Namine Bathara Guru ya Hyang Manikmaya. Wonge sing ndi? Sing tangane papat. Angger wong nganggo tangane papat niku wis cetha niku pimpinaning para dewa. Ngono. Nggih.
Sampean parani, sampean goleki, tekoni sapa bapak ibu sampean. Nek ora ngerti, jotosi. Jotosi. Mudiar. Siji loro telu papat. Ha iki pimpinane. Iki sing jenenge Bathara Guru wong edan. Wani murang tata kurang ajar karo para Jawata. Apa ora ngerti aku tetungguling para Jawata? Ayo. Aku takon sapa bapakku sapa ibuku. Nganti kowe ora ngerti, nganti kowe ora nduduhi kena tangane Wisanggeni. Kelakon bablas nyawamu, tibani bledek, kelakon ilang nyawamu kowe. Modar mati ngadeg kowe. Sing mati sapa? Ayo. Kruyuken dewa Bambang Wisanggeni. Ya jagat Dewa Bathara Wasesa ning Bathara jagat. Ndak tibani bledek ora ginawe rasa. Bocah kae katon winong wong ing Gusti. Duweni kasekten kang linuwih dewa-dewa ora kuwawa nandingi. Bubar mawut salang tunjang para dewa. Kyai Semar Badranaya jenegakne kelawan aku. Kayangan Suralaya tulungana ya Kyai. Iki guru piye kabarmu apik apa elek? Tak kira Kakang Semar wis ngerti nasibing Bathara Guru lan nasibe kayangan. Kok sajak kaya merengut ana masalah apa to iki? Kayangan diobrak-abrik karo bocah wingi sore Kakang. Tulungana. Lah bocah mau ngopo, Bocah mau ngopo? Munggah kayangan digo jag-jagan. Angger ketemu karo dewa-dewa ditakoni sapa bapakku, sapa ibuku, angger ora ngerti mak pres. Tangane bocah mau nempiling sirahe dewa-dewa ora kajen. Kayangan Suralaya remuk bubuk dadi rempon Kakang tulungana. Kayangan Suralaya nasibe ana tanganmu. Ora. Sing kleru iki kowe. Lah kok iso aku luput ki, luputku mapan ana ngendi? Kowe ngerti ora? Kowe eling ora? Bocah kuwi mau sapa kuwi jane mudeng ora? Babar pisan aku ora ngerti Kakang. Dewa jaman saiki wis ora waskita. Bocah mau kuwi anake Raden Janaka karo Dresanala sing wis mbok pegatke katresnane. Saiki wis dewasa. Ayo. Kowe arep megatke katresnane bendaraku karo Dewi Dresanala. Dikira Semar ora ngerti piye? Mbok kira aku ora mudeng. Ayo. Mbok jabel tembungmu apa ora? Yen ora mbok jabel tembungmu, aku ora melu-melu yen kayangan disungsang bawana balik karo bocah kuwi mau.
Aku njaluk pangapura, Kakang. Aku njaluk pangapura, hah? Njaluk pangapura piye? Aku luput, aku wis ngrumangsani dosa kang sarta luputku. Aku wani misahke katresnane Janaka karo Dresanala. Kamangka Dresanala wis ngandhut wujuding jejabang bayi. Ayo, ora ana gunane kowe getuni barang sing wis kadung. Kok jabel ora? Yo, bakal tak jabel tembungku lan aku bakal murungake sediane anakku Dewasrani anggone bakal dedaupan karo Dresanala garwane Janaka, Kakang. Yo, tak sekseni yo. Iya, Kakang. Ning slametna kayangan Suralaya yo, Kakang. Dewa ora ana sing menang musuh Wisanggeni. Nggih. Sampun mboten usah dipun lajengaken, ora usah diteruske. Banjur piye, Mbah? Aku sida mbok duduhi sapa bapakku, sapa ibuku apa ora? Nggih. Bapak ibu sampeyan mboten teng mriki nggone. Lah ana ngendi? Sampeyan tutne lakune Semar Badranaya. Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama ing bocah Madukara Janaka iki ngene nggih Kaka Prabu rupamu merengut kaya tanduran ora disirami ngono genya ya. Kula bibar pegatan. Kuwi piye? Ora tau ketemu pisan kok pegatan. Dipun pegat katresnan kula kalian Dresanala. Sing megat Rama Pukulun Bathara Brahma mundi dawuh saking Pukulun Manikmaya. Kabeh kedadian kuwi aja ditampa kanthi ati sing nelongso. Ning diglejah rasane. Sakwise kowe palakrama karo Dresanala, kowe betah, kowe katrem ana kayangan swarga dahana. Kowe lali karo kewajibanmu, kowe lirwa karo darmaning kasatriyanmu. Ya ora? Nggih, kula ngakoni lepat ayo. Aja dibaleni. Kewajibanmu ning ngareca padha isih akeh. Wis sumenya sawetara ngleremke rasamu Janaka. Iki Kiai Semar sing kledang-kledang rene. Kiai Semar, ha nggih. Iki bocah nom iki sapa? Menika naminipun Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni kuwi sapa, Kiai? Raden Janaka sampun ngantos kedlarung-dlarung anggenipun nandhang prihatin. Susah ki ya kena ning aja terusan.
Niki putra jenengan kalih Dewi Dresanala sampun dewasa den aduh anakku Kanjeng Rama. Pangabektiku katur Kanjeng Rama, ya wis tak tampa nang bocah bagus Bambang Wisanggeni sing dadi jenengmu. Ha nggih. Mergi dewasane didadar kalian wisa-wisaning geni. Aku ngrumangsani luputku Wisanggeni, seksena napa sing dadi ucape bapakmu iki. Besok kalamun to kowe wis ngancik dewasa. Kowe yen duweni kekarepan apa-apa, bapakmu sing bakal mujuti. Kowe yen duweni gegayuhan kepinginan apa wae sambata marang bapakmu. Bapakmu bakal nyembadani panyuwunmu, bapakmu bakal nyembadani pamutahmu. Tak sekseni tenan lho Janaka, nuwun inggih. Yai, dalem Ndara. Lah banjur garwaku Dresanala mapan ana ngendi? Sampeyan slametke wonten Tunggul Malaya. Mumpung dereng dadi rayane Dewasrani. Aja mung tansah lelewa. Dresanala tambanana brangtaning pun Kakang Dewasrani kang saguh nyembadani pamintamu wong ayu. Kowe rabi karo Dewasrani ora bakal tumiba ning parang curi, nanging bakal tumiba ning kasur babut. Wah! Wah! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Ah! Lumereking mangsa kala dina ganti sasi, sasi ganti taun. Bambang Wisanggeni sampun ngancik dewasa wis manjing jagating asmara.
kuncing langit kelap-kelap katon lirik kincang risang maweh gandrung sabarang katulu wogir moyak mayik risang ari sumitara ing wisanggeni aku kelawan Yayi Gatotkaca kelawan Si Antasena sing prapta ana ing sudungmu kene awit 3 dina kepungkur aku kok sambati kon sowan ana ing kene. Lah aku saiki wis teko ana kene. Jal aku arep kok sambati apa? Ana reruwet apa? Ana pepeteng apa gage kandhakna Wisanggeni? Ya Wisanggeni, apa sing iso ndak bantu? Yen kowe nganggep kadang-kadangmu iki isih dulur kandha yen bisa tak bantu, Gatotkaca bakal mbantu kowe Wisanggeni. Ya. Ana masalah apa Leni? Antasena bakal bantu apa sing dadi sambatmu kabeh, Kandha? Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca, Kakang Antasena. Janjane iki perkara sing ora pati wigatining kenang apa kakang-kakangku ndak sowanake ana kene? Merga dina iki Wisanggeni rasane wis madhep, Wisanggeni rasane wis mantep. Babakan apa kuwi? Aku gandrung kapirangu. Oh, kowe kasmaran karo wong wedok. Iya Kakang Antarja. Karo cah ndile. Omongo tak lamarke. Karo bocah Cemara Gading jenenge Endang Jayeng Resmi putrane Panembahan Begawan Jayeng Sabda. Cemara Gading. Iya. Ya. Gandeng aku ngrumangsani dadi dulurmu, apa sing dadi bot repotmu tak bantu. Aja kuwatir Wisanggeni. Gatotkaca sing bakal marak mangarsa ning pratapan Cemara Gading lenggao sing jenak. Katremna ana ing kene kakang-kakangmu sing bakal budal. Jayeng Resmi sing dadi gantilaning atimu, mbok menawa wis ketampa, mbok menawa wis dadi jodohmu, mbok menawa wis dadi kodrate si Jayeng Resmi dadi jodohmu, tak kira ora kurang dalan Wisanggeni.
Anggahina semubang yuwang aruna kadinetrane nganggo rapuk ong sabdaning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinipanco ing Popo aku sing teko Popo anakku nduk Cahayu Jayeng Resmi piye Popo Jayeng Sabdo kowe angger isuk budal mulihmu kok mesti bengi-bengi kowe jane iki jane bubar kok ngendi aku ki ngrumangsani ngono lho Popo yen ibu ki wis sedo dadi kewajibane wong wadon ki ya ndak tindake bubar saka ngendi umbah-umbah ning kali umbah-umbah ning kali iya ngosik to nduk aku tak takon karo kowe babakan apa no umurmu wis pira to selawe apa ora yo wis enek selawe kowe apa ndak pengen rabi to lah nyatu yo durung ketemu karo judune lho dak lah yo mong golek ngono apa piye ora perkara apa-apa aku ki pengen ndang iso gendong putu ngono lho nduk aku ki pengen iso ndang momong putu ngono kowe ki ndang rabi ngono tak tengi dhewe apa piye gah tuwek nakale ramas aku wis aja sumelang Bapa tak kira nek wis pancen judune ora kurang jalaran nangkune sapa sing bisa mengku Endang Jayeng Resmi Kene lungguh kene sajake ana dayah kae iya Bapa Kota Tian Gatut Kaca Tinon mapak Araka Suta ing menika mboten pangling satriya pringgondani Prabu Anom Gatut Kaca ingkang rawuh wonten Sudung kula Cemara Gading pancen bener ora kleru iki Begawan Jayeng Sabdo ki ora panjenenganmu to nggih lakar kados mekaten nduk lungguh ngisor ki piyayi agung lungguh ngisor iya Bapa waduh kadidene kecugrukan Wukir Sari Kablabaran Samudra Madu Sudung kula mung sak dusun kok ketekan priyayi agung wonten wigatos menapa Ndara aja salah tampa Panembahan Begawan Jayeng Sabdo tekaku ana ing kene bakale angebun-ebun esuk anjejawah sore napa niku ngebun-ngebun esuk jejawah sore iku wadah dalang sing muni ngebun-ngebun esuk jejawah sore ning nek ditakoni nggih mboten ero napa niku ngebun-ngebun esuk embune nek esuk ki jenenge uwun udan-udan sore kuwi rarap udan wanci sore uwun rabi sinten
Napa damel panjenengan ora kanggo aku ning kanggo adiku Bambang Wisanggeni? Apa syarat-saranane sing kudu ndak wujuti supayane adiku bisa jatuh krama karo putrimu si Jayeng Resmi? Krana Wisanggeni wis kepilut, Wisanggeni wis kepincut karo anakmu. Lah kedayohne sapa to, Kae? Wah. Amit pasang Kalimantabik piswanasina beto ing ngilodoni demaing tang toang. Panemban Begawan Jayeng Sabdaku sing teka niki sinten? Nitik saking busananipun katonipun Nalendra. Tepungke wae ya Ki. Nalendra saka Traju Trisna Prabu Boma Narakasura. Oh Prabu Boma, Atma Jendra Dwarawati, pancen kaya mangkono. Nggih kula nate krungu critane niku. Lajeng rawuh ndika aku bakal nglamar putramu putri ya kuwi Endang Jayeng Resmi, bakal tak wengku dhewe. Lho riyen to riyen. Kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara. Jenengan niku nak sampun kagungan garwa ingkang ngasesilih Dewi Agnyana Mati. Wong kondang kaya aku ki duwe bojo siji kantu ngono. Mula aku kepengin tambah bojo, ora ana wanodya sing tinulis ana sajroning atiku kejaba mung anakmu Jayeng Resmi. Kula kok mboten nolak ngaten mboten ning sing nglamar saksanese panjenengan nggih wonten. Sapa iki? Ratu saking Pringgandani Prabu Anom Gatotkaca. Gatotkaca nah. Metu. Oh. Yata larata saking kutha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri anggerane perkara apa-apa mesti karo bocah Pringgandani. Apa abamu mulya Jayeng Resmi tak wengkune. Kakang Boma iki wis duwe garwa, wis duwe bojo. Aku golekne adhiku Wisanggeni. Mbuh ora idep. Jotosan aku ya wani. Ora gelem minggat cukup paperak gawe pengewan-ewan. Ngejak pirang adeni kowe. Hut! Hut! Ah! Ah! Oi! Hut! Ah! Hut! Mati! Ah! Wes. Sampun.
Pun anggenipun panca baka sampun. Piye iki? Cemara gading gojak-jakan. Kakang Bumo sing marai. Gatot Kaca minggat tekan kene. Padha-padha dayoe aja gegeran. Ngaten mawon pun ngaten mawon. Kula gadah syarat sinten mawon entuk dadi bojone anak kula Jayeng Resmini ana syarat-syaranane. Apa sing kudu tak wujuti? Kandha. Bakal tak wujuti iki. Nggih, sinten mawon sing saged wujuting cupu manik mustikaning bumi esuk surya dadi bojone Jayeng Resmi. Halatya. Cupu manik mustikaning bumi. Jarak nampik alus aku ngono to piye? Pripun to? Cupu manik gambar bumi sing duwe sapa? Dewi Pertiwi, ibuke Kakang Bomo. Nek kudrate kalih adik sampeyan wisanggeni, Gusti mboten kurang anggone menehi dalan. Pun percaya mawon kalih sasmitaning Gusti niki. Yata laruta saking Kudha Sagara Kula yen atana mutusa sang Sri ing perenggosan napasmu dileweran keringetmu piye entuk gawe apa ora Garwaca Kakang Mas piye syarat saranane kedah dipun wujuti apa sing dadi syarat saranane Madara Garwaca inggih menika saged mujuti cupu manik gambar bumi utawi cupu manik mustikaning bumi. Kamangka niku jagat boten-boten kalih sing kagungan nggih menika Dewi Pertiwi. Kamangka Dewi Pertiwi menika ibunipun Kakang Bomo Narakasura. Kakang Bomo Narakasura piyambak inggih nglamar Dewi Jayeng Resmi minangka garwanipun angka kalih. Antarja ora kurang akal. Sadurunge Kakang Bomo marak mangarsaning Dewi Pertiwi tak disikane lakune aku bakal ambles bumi Garwaca. Antarja sing ngabiyantara ana apa? Kula badhe ngampil wujudipun cupu manik mustikaning bumi kagunganipun Paduka. Mbok ngapa kangge serah-serahan manten dedhaupanipun adi kula Bambang Wisanggeni nyoh tak sili Antarja. Matur nuwun.
Panglenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang ing anakku Bomo. inggih Kanjeng Ibu. Sowan mring ibu napa Bomo? Kula badhe ngampil cupu manik mustikaning bumi kagem srana srah-srahan manten kula kalih Jayeng Resmi. Kedisikan lakumu karo si Antarja. Lho, Antarja kanggo srah-srahan adine ya kuwi si Wisanggeni. Lah dalah, kok dadak kedisikan wis kowe ora usah nesu. Nesu apa? Arep ngeyel, arep merengkel kowe. Arep rabi neh kowe. Potongamu ngono kowe. Ayo mulih. Ora usah nesu, ora usah ngoyak Antarja. Aku ki lho diwayuh pakmu ketoke mesem ning hatiku hancur ngene. Ayo bali ora belak rumet pringsilanmu kowe. Bali. Pisan karo anakku Lesmana Mandra Kumara ya kuwi ngongkon nglamarke putri saka Cemara Gading ya kuwi si Endang Jayeng Resmi. Aku krungu pekabaran mbok menawa kudu nganggo syarat sarana cupu manik mustikaning bumi. Ora ana sing bisa disambati karo Banowati kejaba mung Panengah Pandhawa Janaka. Kakang Mbok Banowati Janaka, ya ampun saya tuwa kok saya bagus Janaka. Petuk gendakane. Kados pundi menapa ingkang saged kula bantu? Napa nginep napa pripun? Ora nggo abang-abang lambe kok mesti kok langsung tujuane kok mesti kok nggerung. Aku bakal sambat karo kowe Janaka. Napa Mbak Yu? Lesmana Mandra Kumara pengen rabi karo Endang Jayeng Resmi saka Cemara Gading. Aku krungu pekabaran mbok menawa kudu wujuti cupu manik mustikaning bumi. Aku tulungono kanggo mantene si Lesmana Mandra Kumara kowe wangono ya Janaka. Mbok yo ngelingi mbiyen bondoku sing paling larang sing ngrenggut kowe Janaka. Iya adegan dewasa iki. Tulungono aku ya Janaka. Nggih badhe kula sembadani. Jan saya tuwa kok saya bagus aku tak njaluk pamit pancen mangkono golekno cupu manik mustikaning bumi. Nggih, ingkang atos-atos Kakang Mbok. Kula ndherekaken sugeng tindak. Aku bakal lewat ana ing lepen sing wening tirtane. Muga-muga gegayuhane si Lesmana Mandra Kumara bisa kasembadan ya Janaka. Aku njaluk pabiyantumu. Sing mbok gawa kuwi apa Antarja? Cupu manik gambar bumi paman.
Kanggo apa? Kagem rabinipun Kang Putra. Nggih menika Wisanggeni pengen rabi kalih putri Cemara Gading Endang Jayeng Resmi. Wisanggeni ki anakku, wenehno aku. Monggo, Paman, monggo. Kedrawasan. Piye Kakang wis entuk gawe? Syarat-saranane cupu manik gambar buyak wenehke bapakmu Paman Janaka. Lho, kok malah mbok wenehke Paman Janaka? Lah panjaluke Paman Janaka ya pancen kaya ngono. Sumelatur, Ndara. Kakek Semar, ampun percaya kalih bapak sampeyan. Bapak sampeyan ngrebut cupu manik gambar bumi arep dienggo srasran mantene Lesmana Mandra Kumara. Nika wau kena godane Banowati. Waduh, iki salahku, iki luputku. Wis Kakang Antarja aja rumangsa luput. Sing baku Kakang Antarja wis njaluk wujuding cupu manik gambar bumi. Perkara Kanjeng Rama Janaka Wisanggeni kang bakal murba kang sarta wasisa. Manik gambar bumi tak gawa ya Kanjeng Rama. Lho, Wisanggeni balekno. Kok kowe bisa ngrebut saka regamaning Arjuna? Aku wis tresna tenan karo Jayeng Resmi. Sing tak jaluk mung pangestumu. Cupu manik gambar bumi arep tak nggo srasan rabine Lesmana Mandra Kumara. Cupu manik mustikaning bumi tak gondeli. Oh, kurang ajar kowe. Ragaku mlebu separono sajroning bumi. Ngunduh waing pakarti kowe Janaka. Lho, punika Koko Prabu Kresna. Kowe mbiyen nate janji apa, Kowe mbiyen wis rumangsa luput merga lirwa dadi kewajibaning satriya darmaning kasatriyanmu. Kowe janji apa wae gegayuhane Wisanggeni bakal kok sembadani ning anakmu arep rabi we malah ngeboti gendaanmu. Piye? Ayo, piye ngono kuwi, Kula pun ngakoni luput, Kowe iki ngono kuwi lho, kowe ketoke kesatria kenceng ibadahe kok anggeruh Banowati nggo kathok methet ngono. Mandul-manduling payudara. Sumila ing wentis kang putih, ngono. Uwur sing dadi pikiranmu, ayo. Kula ngakeni luput. Kowe ngakoni luput? Nggih. Wis seksenana, anakmu arep rabi, aja ngeboti wong liya. Tak usadani.
sampun kinodrating jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi mbok menawi anak kula Jayeng resmi dedaupan kalih wisanggeni iya Ki Jayeng sabda aku melu nyekseni. Mugi-mugi katresnan ingkang suci, katresnan ingkang tulus menika saged ambabar katentreman. Amargi jodho menika kapalangono mlumpat karantia medhot yen wis pancen dadi jodhone Gusti ora kurang anggone paring dalan paripurna.